Nulit telek ku Sing lanang seniman sing putri seniwati kayane tumrape wong tanah Jawi janji sabar lan ora kesusu awae nyembah cendek paringe lemah oh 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 ya ini iki cocok nduk Kyai Sepuh nggih nun sewu kalih ngrapi pasugatan Nggih tembange Sinembing laras. sinom Nggih tur ya kirungane iki apik nduk heeh nah, nun sewu nggih wayahe enek dhewe-dhewe Nggih. wayahe nyogok keri-keri rada engko Iya. iya ya borongen nduk mun aku ngisi-sini grup engko ya kumandang suarane ngetan paling mulon apa setia nek lakon ngono ya ngono orang arep kutu eling sing Kyai iki nek wis kudu eling sing peparing iki berarti wis narima ing pandum. Nggih. Nggih. Kepati Malam minggu kutha Solo panjerape. Eya eyo. Eya eyo. sudah Mampir mas, mbok yo mampir, pengen mati. Apa sida apa ora mampir, mampir. Swara suling kumendang suarane. Pal-palan kaos biru ugal-ugalan ojo biru ngono ya ngono tekane kambelico becane sing duwe loro nanging utupo Apa wi? tegane kambel ijo Heeh. bejane sing duwe loro nanging ngudu bojo Apa? kendaraan mobil loro entuk omah mobil loro jos kaya apa neh sepeda motor mobil loro entuk Ya. apa-apa loro entuk nek iso aja bojo nek duwe loro-loro kabeh rabine ya entuk dek ketoke lah wong ya sugih duit pisan kok ya pilih ketok apa pilih kabeh padha enake
pancen kuning Aku makene rupasaku teko karo lele. tak awemu tansah ngece sing kace posisi oke Sampun katut. sampun Kok yo babak bunyak. kok karepe lah Yo. Cokek mania. Ayo. abang ngidone prapatan apa dik Kuwi jenenge seroban. putih-putih neng kuburan aku wi apa Kuwi jenenge pocongan. iki Ayo. abang-abang rakot tangan apa dik Kuwi jenenge rambutan. gondal gandul rasa rungan aku wi apa Kuwi jenenge kentongan. Ayo. gondal gandul warna-warna iki jambu iko nongko Gondal gandul pancen nikmat. Ya Mas ya ana terong ana tomat. Ae. Lagune kaya semu ngeres ya, Nduk. Iya ki Mas. Lah nek kotangi barang ki jenenge lagu ki marai semangat kok, Nduk. Iya. Yo. Gondal gandul ana kuping apa Nduk? Kuwi ngono nganting-nganting. Ya. Gondal gandul sing mbok gawa. Apa? Apa kuwi? Iki kuncine kok rondo. Aja ngene. Ya, Arjuna. Selalu berbudaya. Ya, ayo. Abang itu neng perapatan apa Nduk? Kuwi jenenge setopan. Putih-putih neng kuburan aku wi apa Kuwi jenenge pocongan. Yo, abang-abang rakot tangan apa tondo kuwi jenenge rambutan. gondal gandul rasa rungan kuwi apa Kuwi jenenge kentongan. Yo, gondal gandul warna-warna ya dek
ya, Nduk? Iya, Penting Mas. poin ngono ya. Ayo suwira nyanyi iki tenan lho, Nduk, Nduk. Gondal gandul ana kuping apa Nduk? Kuwi kono ate-ate. Gondal gandul sing gawa. Alah. Apa kuwi, Mas? Iki kuncine mbok rondo. Pandemen nyokek maniak lin Mas. Ayo yo, Sinarangan Arjuna. Oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, oh oh, cocok ya Nduk Monggo Arjuna. Ibu. Mas, mriko Mas. Ya, ayo kan ya. Ya. Iki. Esok awan. Monggo bunda-bundaku. Ora rasa. Alah keluyuran. Keluyuran. Anggolek sing tak. Monggo Ibu. Alah-alah. Mubeng amiter anggonku goleki nora krasa esuk awan nganti wengi. Tak asuwun mbok aja ngecek odang kuning agawe pikirku kumis Sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen bisa nyanding lirane. Kibang liyan yen si padang ndutut ati kabranan Naramen hatiku san saya tasranani sana piket banget Nduk. Esok awan neng omah wis ora krasa. Alah Keluyuran anggolek sing tak sayang. Mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Sarve
manise ibu bunga yen bisa nyanding selirane si santai ngadeg neng kene. Monggo jumeneng, Bu. Mboten napa-napa. Kanca isih gembira banyune segara ati anu praulayan ing dina minggu pariwisata ayo yo alon praune wis banyu benelan ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake rasa lugra lesu adem jawil jebul wis sore ditanggal apa katanya mewe rayogane kanca ning dhisik gembira alerap-lerap banyune segara anglia numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata awak mau indah sak pupuh wis ayo rayogane becik bali wae dene sesa-sesa ayo yo Bu oh
kebakang dewi dina minggu muda-mudi kasesoto balik kambang ngombang-ngombang netepi rocokan sewu sampun katur nggih Bu.